Mumet bro. Mumetnya apa? Yang training 3 bulan wingi malah gak lulus kok. Ku ning sing perusahaan ki mau. Yo. Tak rewangi tangi so. Awan wis jogging. Wis pokoke Bengi ngumpul ya. bengi ngumpul sik belajar meneh ya. Tambah wes pokoke jam 9:30 itu turu. Turu kudune. Ya. Biasane juk turu nek ning Alah kene. ning kene nek dolan isih bae awak segarek. Temu ya wis. Ayo ngumpul ya. Ayo. Di iki ora iso ngono kuwi wae. Lah iya, Cok. Lah iki acara ngomah ini ora teko. Sora piye meneh? Ratu bali. Ora iso izin ini. Ora iso. Kopi, Pak. Lah wis ora lulus apa ora nek wong jero ngene. Kene yo ngandalke wong Jowo. Wong jero. Iki wis iso kabeh iki formalitas, Pak. Dhewe ora iso nek nganggo wong jero ini ora iso. Wong aku karo padha aku karo Dek Ewi. Kok dianggap formalitas tok, Pak. Nah, jajal ning G jajal. Ojo nangis sing wes yo wes sing ilang ben ilang. Aduh, beberapa hari ini nggak ada buat konten ini. Ya konten apa kira-kira ya? Ada Edi sama Surya. Coba ini konten sama mereka. Pas banget iki nggo konten iki. Soale kakake nganggur pula kan. Bro. Udah nganggur ah. Nganggur iki makane ganggreng iki piye? Daripada gak jelas. Enak tak gawe video klip. Tak posting nang YouTube. Di dokumentasekke ngono lah. Aku soalnya kekurangan konten iki, Pak. Konten. Heeh. Lah ngasilke ora Wah. Nek bumi. Iso aku tuku jaket. Iki Iya. Jakete larang iki, Pak. mau Iki aduh. tahun 90 iki. Pokoknya Iso. insyaallah lah ngasilke. maksudnya nek ngasilke aku nembel ke anakku sing bolong Ah, iki. ya bisa. Iki lho, Asal piye ngene iki? asal bumi. Mergo nganggur iki mau. Saiki, Bro. So, Saiki wae. wis gas ayo. Ah, iki lah nek lebih cepat lebih baik kok. Kok enek nggon apik iki? Sebelah. Sebelah. Ayo. Nah. Ah, iyalah, ya wis. Aku jiko perlengkapan, Oh. kalian toto kuwi susun. Oke, siap. Langsung kita eksekusi ini. Oke. Cok. Oke, Oke. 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 Mangkat. Angkat. Aku jiko sih. Oke, Sas. Oke, masuk iki. Yo. Duit pengangguran. Sing siji ge entuk job jangkos. Sing siji training wae ora sida kerja. Mur berisiki tanggane wis genjreng-genjrengan. Ya apa nglorone ngene? Iya, nggih konten, Mas. Konten apa? Ya lho kerja. Nom-noman kok. Kerja sithik lho aku wis entuk 50.000. Nah, tapi iki jare kancane untuk duit juga, kerja juga. Duit apa sapa? Kok ndi, Mas? Bro? Ngocok demo sapa jenenge mau sing YouTube kok lho. YouTube mau nih. Kok YouTube ngono mau. Ada dokumentasekke YouTube sini, Mas. YouTube. Buktokne. Wis, mumet aku ngrasakne mung loro iki. Wis 2021 cek nganggur wae. Wis tak golek blek liya lah. Rene mau sama. Lu wis rasa gagas lho. Sementing dhewe kan berusaha ngono to. Siapa tahu yo
untuk lik-likan sithik ora masalah. Sementing kok dhewe konsisten ngono wae kan. Direne Mas iki mau iso ngentuke duit ya. Mikirnya aku mau mas, om kuwi mas mangkate kayak sedang kacak-kacak. Ya ya gawe ya. Nyiapke sik. Semua. Gitar saman, ready? Man, Mic. mik sik. Cek. Woi, Oke, gening siap. yo. Oke, siap. 1, 2, 3, action. Ayo, rungokne. Ojo nangis sing uwes ya uwes sing ilang ben ilang cukup aku kelaran-laran aku nyerah sing kubrah ben Becah. Loro sing nganggur mau. Sida tenan nggih video. Tapi kok dirungok-rungokne kok lagu kok kena juga ning aku ya. Wah, dadi iling mantu bojoku. Kok bisa gitu? aku nyerah sing kubrah ben kubrah kowe bakal ngerti larane nalika ditinggal pas jeruk jernih. Mas. Nyapa Mas? Ora apa-apa mau bar kerja kesel. Delok panggon kene kayane penak leren sik kok malah keturun. Ya wis abale sik lho. Nggih mas. Sik. Oh, judul lagunya apa ya? Ojo nangis Sing uwes yo wes. sing ilang ben ilang. Tidak mampu aku. Mas. Apa maneh? Acul. Oh iya lali aku. Kami dari Drama TV. Jangan lupa ya untuk teman-teman support channel kami biar kami semangat membuat video-video berikutnya. Oke, dengan cara Like, Like, komen, comment, dan subscribe, dan jangan lupa di share di